aglar ning paseban jaba Bindara bengkang samudra Prabu sananing madya Tetindhing prawira Regyana Patih Sudira Didem kang sami sumewa Ludraka wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun animbali kang patih kula pun kala Ludraka marmane kowe adoh ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana kalamunta Prabu Sawarka ratu ing negara Trajutresna anake swargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura bakal ngetok karusan ngetok kekuatan nganti para wadyabala ing Trajutresna prapta ing negara Yawastina dina samengko sedyanipun punapa do sinuwun goleki Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tak kerincung sikile jambak rambute babat gulune lho punika Kanjeng Eyang pribadi punika Eyang Paduka kowe iki yen ora ngerti takono Ludraka sing nyedani Kanjeng Ramaku Prabu Bama Narakasura ya Prabu Kresna ora peduli kae mbahku apa sedulurku yen to wis mandi ucape Sawarka aku kudu bisa nyuwargakake Kanjeng Rama kanthi cara utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati kowe nggih menawi makaten kula namung ndederek kowe kudu manut aku lho nggih sinuwun ngestokaken dawuh mula dina iki bocah Temenggung wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Sawarka kirapna para wadyabala negara Trajutresna waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahing getih aja nganti karonden gawe lumarap ana negara Yawastina goleki Prabu Kresna pateni biyuki Batang Sayuta negara Yawastina lho niki amit madhal pasilan sinuwun umrih kang bala lumares Galing Pramadya Kusma Warna busanane
dumawur mangawawur warahan dongarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula para panjriting turangga esti mimang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja duwaja lelayu sabit Warakudara Baladewa kakangku ana dawuhmu apa ora krasa ya Di yen aku karo kowe saiki wis dadi wong tuwa mripat iki yen dinggo nyawang apa-apa ya wis ora pati permana kuping ya wis rada suda rungon lambe yen dinggo ngucap cok kadangkala ya wis pelo tangan dinggo nyekel apa-apa ya wis buyuten sikil iki dinggo ngadeg suwe ya wis ora kuat iya iki bocah-bocah wis padha gedhe iki ngarep dhewe iki rupane tek mamper karo Setyaki nggih wa Prabu ndangu dumateng kula ndangu dumateng jiwangku kula pun putra dalem Raden Setyaki kula pun songo-songo sapa songo-songo kamangka songo-songo ki yen nggenku kiu-kiu terus mburi ae sapa kae dapure kaya jenate Antareja sapa le nggih kula pun Danurwindo putranipun Raden Antareja rumangsaku aku nyawang kowe Antareja kok kaya urip meneh inggih Eyang bekti kula katur Kanjeng Eyang ya wis ndak tampa mula kowe iki wis tuwa iki rokokmu sudanen iya Dara iya terus kae sing ngguri dhewe tek mencorong dadane kaya jenate Pringgondanile sapa kowe nuwun inggih Kanjeng Eyang nami kula pun Sasi Kirana sapa Sasi Kirana boya wis bocah-bocah padha nglumpuk tak kandhani padha ngertiya iki wis dadi welinge para pepundhenmu Pandhawa kowe ora kena meri mbok menawa kang bakal kawisuda dadi ratu mapan ana negara Yawastina kene ya kuwi dulurmu lanang si Parikesit ya si Paripurna lan kang dadi patih ya kuwi Aryadwara anake Samba kowe aja do meri ya nang kowe aja do meri marang kabegjane liyan nuwun inggih Kanjeng Eyang nuwun inggih Kanjeng Eyang karana siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kuwi kabeh kaasta ana purbaning Gusti kang murbeng dumadi nanging kuciwane calon ratu si Parikesit utawa si Paripurna dina sak mengko murca saka praja durung cetha ning endi dununge mula kowe kabeh duweni kewajiban siji jejaga marang kayuwanan lan katentremaning negara Yawastina mbok menawa iki mengko ana satru trubusaning mungsuh angka loro golek ana ilange calon ratu si Parikesit ya si Paripurna nuwun inggih Kanjeng Eyang ngestokaken dawuh wis ora susah dadak kesuwen padha tata pisan dadan kaping pindho nglumpuk kaping telu kabudalake Sigra bala kang kumingal perang tampa samya medali nertate gelteng kotong kanyang kong manguncang niti benjang sang aji micil
Sinokarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulado tiasilir wulan dadari ing Atma Jendra Pringgondani risang Raden Sasi Kirana wis tancut tali wanda ujare wong acincing ngencengi tali bandange sedyaning kayun arsa jejaga kayuwanan kang sarta katentremaning negari Yawastina. Ndecak Bantala kaping 3 mumbul ing awiyat sumusup ing Dirgantara.
Oh. Gajah duh mas mirah Indrajit pandunungipun rikma memes ngembang bakung jarweng ranuduh wong ayu nyengkir gading renggo jojo jarweng ranuduh wong ayu baya sapa kang anyucup wit ladalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Traju Trisna kepapak iki ana satriya kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping sapa kang dadi aranmu aranku Songo pancen bener bali takon ana barisan segelar sepapan kang wis sikep gegamane ngaprang sapa sing dadi cecunduk ing laku temenggung pangkatku kekesete ratu Gustiku Prabu Sawarka dene jenengku Temenggung Salukat Katut Barat Temenggung Salukat Katut Barat pancen bener nyimpang ngiwuh utawa nengen sumedya laku marep menyang ngendi goleki Ratu Ndwarawati sing jenenge Prabu Sri Bathara Kresna yen wis ketemu kok nyembah dlamaan tak babate gulune ora usah goleki kang ora ana sanga-sanga kang saguh ngadepi dedapuranmu pernah apa karo Ratu Ndwarawati dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu arep ngopo wani karaku entek wedine kariwanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitu kaya buntute lo taping ngejero manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu lamun kowe teguh tanpa meguru sekti tanpa aji wateken japa mantramu tumpang so tebyah dadamu mlengsap igamu jepakon dosa wis ana
Ah. Hai, hai. Wah, cik, kal, sikilmu. Hei, ho, hei, ho, ho, waya. Wei, wah, wah. Lo, wah. Latihan. Oh, tak, tak. Oh, hey, as, it, oh, hey, hai, wah, wei, wah. Wei, tak, hai, lo, hai, oh, oh. Hai, wei, ah. Hi. Pupuh godo hilang nyawamu, Cubaneng. Hai. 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 Ho, ha, wei. Ho, hai, hai. Wei, wei. Hai, hai. Eh, eh. Ha, ha. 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 Hai. Wah. Wei. Wei, wei. Wah. Hai. Itian. Teles. Hut, tek, wah. Hut, tek, ah, wah, ho, wah. Hei, hei, hei. Has, ah, wah, to, wah. Ayo. Maju. Baik. Hai. Wah, wah. Oh, ah, oh, wah. Oh, hey, wah. Yo. Wah, wah, hey. Wah. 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 Lo.
berkata tuaja layu ayo iki kala ludraka kang bakal magut ana pubuh 1000 bareng maju 100 bareng ambrus geget siung pengapit bialiaran kowe ta oh Brabak sro kabrahan nang geget waja mlintir gumpala
Sukalawijining sabda ing ora pangling iki anak Gatotkaca Sasi Kirana. Iya. Kowe anake Nalindra Traju Trisna rumuhun Bumanara Kasura. Pancen bener. Wong tuamu karo wong tuaku biyen musuh bebuyutan. Ning sing menang sing unggul mesti Kanjeng Ramaku Raden Gatotkaca. Mbuh, ora idep. Plemben-plemben roti biyen saiki. Wong tuane musuh bebuyutan saiki. Ayo coba anake padha anake. Kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange? Maju kepara ngarsa leganing atimu. Lakon remet dadi kelalare ngepek-epek kowe. Ayo, bonggo kowe. Bapakmu biyen kalah mungsuh bapakku wedine anake ora gondro sepira. Budya kowe. Ayo sawarga ing kene marganing patimu. Musuh tanding karo putrane Raden Gatotkaca Sasi Kirana. Sasi Kirana mandhek. Putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wangiwa kulining arati aku wis krungu kabar yen to kowe bakal mateni aku
Merga males sedane bapakmu biyen Bumana Rakasura. Upama aku arep mbok pateni, aku patenana le, cah bagus, ora apa-apa. Aku wis kempong perot jambul uwanen, wong yen wis tuwa parane ning ndi. Manungsa kuwi dudu ula yen ula bisa nglungsungi, yen manungsa gedhong ana kuncenana, wong mati mangsa wurunga. Upama aku sida mati ning tanganmu, aku bungah le cah bagus ning sadurunge kowe mateni kowe tak kandhani ya Sawarka. Nalika sakmono bapakmu krasa dosa krasa luput merga wis jejuwing adine lanang si Samba ya Wisnubrata. Jane aku ya ora apa-apa Samba arep dipateni mangsa Badawa merga janjane patrape Samba dhewe kuwi ya wis kleru. Nanging bapakmu tetep pengen nebus dosane kanthi cara pengen munggah kasuwargan jati ndilalah kodrating jagat patine Bumana Rakasura iki kudu dipateni dening bapakne dhewe ya aku iki Sawarka ana sajroning lelakon Gojali Suta. Senadyan aku moh nanging si Bama tetep kepengin matine diswargakne dene wong kang dadi titisane Bathara Wisnu. Kamangka kang katitisan Bathara Wisnu ora ana liya kejaba aku iki Sawarka. Senadyan abot kanggoku nanging iki kabeh wis dadi kodrating jagat yen aku ora nindakake yekti aku bakal kena siku dendaning Bathara kanthi netes luhku kang tanpa mandhek paribasane. Cakra lumepas saka kendhenging langkap dadi lan patine bapakmu Bumana Rakasura. Patine Bama tak tangisi 40 dina 40 bengi. Kowe yen dadi aku kepiye Sawarka? Waduh Kanjeng Eyang, kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami dene kula sampun wantun cumantaka kaliyan paduka Kanjeng Eyang. Ya. Tak tampa pangapuramu kowe manunggala dadi sawiji kelawan barisan Pandhawa. Prasaja wae kowe kok wani mbedah negara Yawastina sapa sing urup-urup. Mboten sanes. Nuwun inggih namung putranipun Patih Harya Sengkuni Raden Kertiwindu. Kertiwindu aja dadi barisanmu karben ngunduh wong pangarti. Ayo manunggal kawan barisan Pandhawa tata-tata wisudan ratu anyar negara Yawastina. Si parikesit ya si paripurna Sawarka. Sumangkahang rus-rusuh mbar lindu bumi gunjing gumaludo guntur ketuk iblis lanat kae kira-kira Ratu Ndwarawati ilate disusuk ning inten
mau wae sawarka yen nesu gemprang-gemprang kaya kidang, gemprong-gemprong kaya singa barong, bareng diwenehi omongan sak klimah rong klimah, gogloh atine sawarka. Edan tenan. Yo, kados pundi menapa nyerah kemawon, nyerah piye? Aja mundur yen durung dadi batang. Golek 1000 cara amrih ringkihe negara Yawastina lajeng kersanipun ayo melu. Arjuna kula wonten dawuh tinimbalan. Mubenga jagat munggah gunung mudhun jurang. Kowe sing dadi simbahe si Parikesit ya si Paripurna duweni tanggung jawab kawilujengane putumu. Nuwun inggih. Aja pati-pati bali yen durung gegandengan kanca karo putumu si Parikesit. Selak dianti-anti kang sarta diantu-antu para kawula agung ing negara Yawastina supaya enggal kawisuda dadi pengayom kang sarta pengayem. Nyekel bawat praja negara Yawastina. Nyuwun pamit Joko Prabu. Kewajibanmu Danurwendra lan Sasi Kirana kados pundi Kanjeng Eyang? Golek ana sisik melik dom sumusuping banyu sing kira-kira arep gawe geger gawe gendro ana wisudan ratu gedhe-gedhene gagalake wisudan ratu anyar. Lho nggih nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Sepi lir asepah samun ingkang wonten madyaning wana Krendayana ya pasitran Gandamayit. Awit pasitran Gandamayit wis kondhang dadi papan pengalapan jalma mara jalma mati. Papane jen setan priprayangan engklek-engklek balunga tandak. Parandene ana titaing Gusti ingkang mapan ana kono.
patrap semedi maladi hening nenggih calon ratu Yawastina risang parikesit ya sang paripurna. Teteki yoga brata mandeng pucuking grana anut marang giwaning kekayun kayungyun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine risang parikesit nafsu patang perkara wis biningkas amung sajuga ingkang sinidhikara meminta ning ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat marma datan mokal awit satriya gentur tapane manteng semedine mawe prabawa kanang gara-gara wonten kayangan Suralaya satemasang Hyang Pramesti guru petrek saking kayangan anjogaraken ingkang lagya hamangun tapa. Gonceng langit kelap-kelap katon lir gencang ngalih sore sang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mayik saking jas baliwur lumaris agandrung Hong ilahing sekaring bawana langgeng aja kaget ati kita heh parikesit pun ulun kang anjogarake anggon kita tapa brata nuwun inggih kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Hyang Adi Pukulun iya wis ndak tampa agawe bombong birawa jroning nala ora liwat pangestu ulun mara gage tampanana nuwun inggih kula pundi dadosa jejimating gesang kula Pukulun wonten wigatos menapa dene paduka Pukulun ngene parikesit anggon kita tapa brata mapan ana alas Krendayana ya pasetran gondo mayit ndadekake kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si blegedaba ngakak galak kumitir petite Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilung lunganing para hapsara miwah hapsari dina iki aku bakal takon lan minta katerangan tumrap jeneng kita parikesit kang pranyata gentur tapane manteng semedine jeneng kita parikesit duwe karep kang ngendi duwe sedya kang ngendi dene wanter kang dadi tapa bratamu nuwun inggih Hyang Adi Pukulun punika sedaya kala awit kula kepengin anyadang kang sarta anyadong kanugrahaning Jawata kinarya sangu anggen kula nyekel bawat peperintahan wonten ing nagari Yawastina iya prayoga apa sing dadi niatmu pancen jeneng kita parikesit ora beda kelawan wong tuamu biyen ya kuwi bapakmu si Abimanyu lan eyangmu si Janaka kuwi ya mujudake satriya kang kulina prihatin mula uripe tansah winong wong ing Bathara apa to kanugrahan kang bakal tak wenehke marang jeneng kita parikesit ora ana liya ya kuwi wahyuning ratu ingkang pinastan Wahyu Purbane Ngrat ngaturaken panuwun Pukulun
Awit ageng katresnanipun para Jawata dumateng jasad kula. Kabeh wis kok tebus sarana laku. Cegah dahar kelawan guling. Wahyu purbaning rat saka tembung purba lan rat. Purba tegese nguwasani, rat tegese jagat. Jeneng kita bakal diwisuda dadi ratu ana negara Yawastina, prasasat kaya bisa ngregem jagat iki. Nuringgi ngestokaken dawuh para gage tampanana kanugrahan iki. Parikesit. Sranane wong ya luhung betah lopo kurang guling elinga solah jatmika ing kaya dene sun tundung saka papan kene parikesit nuninggih dupukulun selak mesakake para pepundhenmu Pandhawa sing wis ngenteni balimu ning ya kuwi bubar nampa wahyu kudu kebak ing reh pengati-ati krana adat saben wong bubar nampa wahyu kuwi cepak godane inggih ngestokaken dawuh enggal baliya paripurna sikra kang pol tumingal mangancur laguning angin gugur agrane ngarega guruh gurnita kagiri-giri mubeng-mubeng kaya kinjeng muter-muter kaya helikopter ketemu karo sing tak goleki Kakang Dursa Subala ya tenang apa goleki kelawan si Parikesit sing kepengin dadi wong mulya Anyakrawati ambau dendha ki ora kowe wae karepmu kepiye Kakang aku ya kepengin dadi wong mulya saranane nyawamu kudu ilang ana tangane Dursa Subala aku ora miwiti perkara ora sakaken bebangal kelakon gibeng diengkleh bangkeamu kowe Parikesit bosen uripe kek
Hei! Ah! Hey! Look. Weladalah. Raden Dursa Subala wis angemasi. Ya, Raden Wiruta putarane Raden Jayadrata ora mung meneng wae sumurup babakan perkara iki. Bare kesit ora ana liya musuhmu kejaba mung aku. Kyai Semar Kakang Dursa Subala ndak pateni. Gus. Sampeyan niku calon ratu. Napa malih sampeyan bibar nampi wujudipun kanugrahan. Kudu ana bedane calon ratu sing kewahyon kaliyan tiyang sing babar belas durung nate kecondhokan wahyu. Dursa Subala niki pranakan Kurawa sing arep males hukum patine leluhure. Sampeyan dados tedhak turune Pandhawa kudu nengenake raos pangapura ngrembakake rasa welas kang sarta asih. Mboten usah ngagem sarana paten pinaten ing pamrih benjang sampeyan dados ratu saged dados patuladan ratu sing saged ngayomi sedaya kawulane senadyan kathah beda-bedaning panemu kabeh kudu dirangkul kabeh kudu direngkuh. Setan parikesit mateni Raden Dursa Subala iki Arya Wiruta anake Ratu Sindhu Kanjeng Rama Jayajatra. Mbahmu Janaka biyen sing mateni Sudarmaku. Saiki aku arep males hukum patine wong tuaku. Arya Wiruta, piye? Yen kowe arep mateni parikesit mara gage aku patenana. Jernyatane siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya pinurba marang kersaning Gusti Kang Mahanasa. Yen pancen kudrate parikesit kudu mati ana tanganmu, nyawaku bakal tak lilake. Pancen bener aku bakal kajumenengake dadi ratu ana negara Yawastina, nanging kabeh mau dudu kekarepane parikesit dhewe. Kabeh mau saka pirembuke para sesepuh lan kabeh swarane para kawula ana negara Yawastina. Sing biyen ya wis biyen, sing saiki ayo ditata kanthi bener becik.
yen ana luputi pepundhenku para Pandhawa parikesit sing njaluki pangapura parikesit bisa kandha mangkene krana parikesit rumangsani kalamun jagat iki isine mung wales winales patine wong tuwane banjur besok kapan lehe rampung sakjane aku ya wis nampa dawuh saka para Jawata yen Kurawa sak tedhak turune bakale cures nanging apa Arya Wiruta ora kepengin miwiti nandur kabecikan mati-matiya Arya Wiruta mapan ana lajering bebener lan kautaman. Oh. Kaya dene kesiram toya windu. Bareng tak rasake kaya bener apa sing dadi ucapmu. Oh, arek kesit. Kabeh iki mung merga atiku. Kebrongot kobong lelakon kepungkur. Banjur digrujuk lenga buthek saka Raden Kertiwindu. Sejatine yen manut sejarah bapakku Jayajatra iki bisa urip ana alam padang ya lantaran para Pandhawa nalika jaman lakon Bima Bungkus. Yen pancen mangkono bakal tak cupet anggonku nandur rasa memungsuhan aku bakal manunggal kekuatan kelawan pepundhen Pandhawa ana negara Yawastina syukur bagi jumurung ayu tak gandeng tanganmu sowan pepundhen Pandhawa ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman manunggalan Arya Wiruta. Kula padha mirah ingsun prihatin was pakung mijil tuhu dahan tanpa karya sangkang rinemekan Gusti. Bambang Wisasangka putrane Raden Irawan. Aku Wiratmaka putrane Raden Wisanggeni. Ing dina iki aku bakal ngawu-ngawu Sudarma goleki Kanjeng Eyang Raden Janaka. Aja mandhek Kakang ibarat mubeng jagat munggah gunung mudhun jurang. Aja pati-pati bali kalamun durung pinanggya kelawan Kanjeng Eyang Janaka. Ayo Yayi tak kanthi bebarengan tak gandeng tanganmu sungkem bekti marang Kanjeng Eyang Permadi. Iki ana bocah loro bagus sapa jenengmu? Bambang Wisasangka. Bambang Wiratmaka. Kowe mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Goleki Sudarmaku Kanjeng Eyang Janaka krana aku putrane Raden Irawan. Aku putrane Bambang Wisanggeni. Sumurupa eyangmu ora ana liya kejaba mung aku iki. Oh, Kanjeng Eyang. Kula katur Kanjeng Eyang Janaka. Sungkem kula katur Kanjeng Eyang. Ya wis ndak tampa.
Kok ngantos keplantrang ngantos mriki iya? Aku dicutat kaya wrejet cacing karo putuku si Parikesit dupeh Parikesit arep kaju menengake ratu ana negara Yawastina. Satemah lali ibarat kacang lali kelawan lanjaran eyange dicutat saka negara Yawastina. Ibarat kaya wrejet cacing aku tulungono putu-putu Wirat Moko Wirat Sanga. Dampiak bocah nom-noman arep ngopo? Ora ana liya kejaba aku mung arep gagalke wisudan ratu anyar. Ratu bocah wingi sore si Parikesit sing ora duweni tata krama, ora duweni yuda negara. Wah iki sing dikarepake kelawan Kanjeng Hyang Dwarawati dom sumusuping banyu. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman punika Kanjeng Hyang dom sumusuping banyu satru mungguing cangklakan ingkang badhe damel rusuh wonten wisudan ratu. Lho nggih pun Parikesit sapa jenengmu? Kula pun Wirat Moko, kula pun Wesa Sangka. Duwe parigawe apa? Kowe kok katone jebles karo anakku si Rawan kang sarta anakku si Bambang Wisanggeni. Nuwun inggih. Kula pun putranipun Bambang Wisanggeni, kula pun putranipun Bambang Irawan. Kowe arep ngopo? Kula badhe mejahi nuwun inggih punika Raden Arjuna. Lho, kowe kok arep mateni Raden Arjuna ki dasarmu apa? Kula kepanggih kalian salah satunggaling priyayi wonten salebeting alas ngandharaken mbok menawi Parikesit anggenipun dados ratu kirang tata krama kirang ing yuda negara. Karepmu piye? Parikesit wanuh-wani nyutat eyangipun piyambak sing mbok pethuki ning dalan mau kepiye? Kowe ngerti arep madhep karo eyangmu. Eyangmu kuwi kondang satriya lelananging jagat lan curing ngarca padha ewadene. Ewadene ning alas mau mbok pethuki wonge bagus apa ora? Nggih elek. Yen ngono kuwi dudu mbahmu. Kae kerti windu lan danyang swela kang bakal gawe gara-gara dak-dakaning pasulayan. Ora bisa ngrampungi wong loro kuwi. Aja bali manunggal dadi barisaning Pandhawa. Panengah Pandhawa satriya Madukara ya aku iki.
bali-bali apa kowe? Pateni wae Kakang. Aja yayi. Wisudan ratu aja diregeti nganggo tumindak paten pinaten. Lah banjur kersane Kunjara saklawase urip. Barang wis cumawis wisudan ratu anyar nuring nggih Sipari Kesit para pinisepuh kang sarta para pepunden ing negari Yawastina wis samapta ing gati sawega ing diri misuda ratu anyar Sipari Kesit gawe guyub lan rukuning para kawula bebrayan agung ing praja Yawastina. Srempatian mangutu Sedaya sampun sumawis Yayi nduwini inggih Duka Prabu Parikesit kula wonten dawuh Kanjeng Eyang enggal tata-tata tak ganteni busana cara kanarendran. Prabu kados pundi Yayi pindhanipun pun wayah Parikesit ngagem busana kanarendran tanpa beda kaliyan Kanjeng Rama Pandhu ingkang gesang malih nuwun inggih kula tumut anyekseni Parikesit ayamana anggonmu dadi ratu anggonmu nyekel bawat peperintahan abang ijo kintang kimpul pojok plereting perkara tumindak kang adil ayamana para kawula kang bisa mahanani negara Yawastina kene bisa tentrem lan kawulane manggih katentreman lan karahayon.